Ya Allah coba. Wong ada ten maulan to. Ada ten masuk wah 500 di bumi 250. Rehan, balen rehan kalau di. Kita viral. Ini kulo. Iya, wong tuwa aku malah ya taji leng. Nampak dah ini terus juta ya. Di band bah ya. Ini belum. Masak baik kurang bah berarti. Yang apa bah? Sepi bah iki wayahe. Buat ke angel. Wong bosku aja teh nak moro nak ame 500. Ibumu 250. Sing ora anake gak aku ora bos ora bos. Sing mau nak mong iki lek. Isi-isi kan jeruk seger. Tamu. Mana tamu berubah? Bapak ngerti gue. Mbak ini aku Mbak Jum. Mbak ini Mbak Jum. Aku nilai saya lapis sama kerut. Tatang isi. Narang dan deh. Apa sih narang dan deh? Ya narang itu dibin mula. Pengen aja saya padun banter-banter apa? Iya rasa padun nilai sama kerut. Ya sini mau di pasar. Jangan tak cek orang no. Bos, mulan. Oh, cuma mau nih tapi aku. Ini saya ini oleh tim-tim Panti. Panti. Kayak Oke tapi dia malam lo. Tamu nih anu Mbak Jum. Mbak Yuni. Heeh. Wong piro Mas? Mbok berusak mobil iku mau kan. Heeh. Ora peso iki napa, Mas? Ona. Tengah-tengah ayo Yaya sing apik, Yaya sing apik jeng. Ojo mlayu mlayu. Kene. Kene ya kene. Iya lemu ya, Pak. Lemu, Mbak. Gejet. Pipine ngono kok. Pipine mumluk. Wes sama lemu, pas telu, Mbak. Puasa semen iki. Iya, sasi full iku. Dilateh, Mbak. Ya iya ini akan ngodoh ya ini. Aku wis dilepas, dilepas. Sedilepas waktu. Pantura turu. Wis turu aku tak jual nae. Ya sakit. Ya piye jane? Ya betine sak ede ya ning kewajiban mlate bocah. Mlate. Kawit tekan anak kowe dolan ngono kan tak late kawit. Ya beduk ngene ku de ben terus ngene sembung nae sak magrib ngono niku. Tahun di mana? Iya, kelas 4 ya.